iki ora sido melu mancing to awakmu. Alah golek pakan mae. Iwak iki gedhi-gedhi lagi metu. Kuwi gedhi wak wedhus wak sapi. Itu iwak pitik. Ya iwak tenanan lho, piye to? Wah. Ono lho. Ini sore itu Pak Bledek ngono lho. Ora sip lah, wis golek pakan aku. Tenan wae ora ketun. Ora. Kae rambanan sing ngawi-ngawi ijo kabeh. Pakai cocote gadere yang jaluk di ngenek ni. Eh, tak ngarep sanding pancinganmu ngono ya. Kok tak golek ndelok to akeh yo. Papat, aku loro, pe loro. Cukup mau kayak apa? Oke, bujuku seneng Pak Ali. Mendung matahari ini bersinar. Apa tuh sih? Kain lo. Mendung arti hujan lo. Kain lo. Oh kamu ngasih entot potongnya. Jiwa laki-laki ku terpanggil, Jack. Terus biar nyapo. Menyelamatkan jiwa yang tersesat. Tretok, tretok. Larangan gede-gede masa kalah karena sinuk gintul.